Halo, assalamualaikum. Salam, aku ning jopo, HP-ne ning kulkas nduri. Ora tak gowo batinanmu sih. Lamar sampeyan. Heeh. Saur jam piro? Yo, mau HP sampai lampu. Aku tangi mobil sampeyan sesi terus ingat-ingat lawu saur nanti jopo. Iku ini kecepretan lengongan golek lidah buaya metu. Hah? Mukanya goreng lele kecepretan lengo. Kisu? Sing sithik tumi taruh kok perih ya. Aku metu ning ngarep nandur lidah buaya aku. Ya. Sithik ora akeh. Kecepretan iki sore, goreng ngawuran. Bulat terus aku tak jarke wae wong sithik dong isuk-isuk taruh kok perih terus aku mubar. Sahur kan metu golek lidah buaya. Hati-hati ya, Bang. Ini di begini. Ya. Dengar. Ya wes. Sehat-sehat. Cedak musola foto ya. Gini ya cedak musola, mendingan cedak musola ya. Sehat-sehat, Mama. Ya,